Kojur Mbah, kojur. Tekor 50.000 dandani HP. Tekor 50.000 Mbah. Tekor 50.000 Mbah. Dandani HP gemblung Mbah. Tekor 50.000 Mbah. Macem tenan Mbah, kadung kojur Mbah. Kadung kojur Mbah. Tekor 50.000 Mbah. Dandani HP iki Mbah, jebule Mbah. Aplikasine matek kabeh, emaile matek kabeh. 20.000. Nggo nang counter 20.000. Masalahe kan HP niki kan nak karo HP ku dhewe aku ya iso ngatasi Mbah. Nak HP iki kan terbatas cara ngono, ora ana anune, aku ora patek paham ngono. Kojur Mbah pokoke Mbah. Kojur.